sibuk bangun rumah tapi dia nggak pernah di rumah. Pulang-pulang omahe wis ambruk. Ada loh sibuk meniti karir sampai lupa menikah. Sempat menikah tapi nggak serumah. Serumah tapi nggak pernah ramah. Kalau ketemu sudah sama-sama lelah. Kerjaannya cuma marah-marah. Suami istri saling lempar barang pecah belah. Kelakuannya kaya kucing kerah. Nah, dadi tontonane bocah-bocah, rumah tanggane bubrah, anake ora beres nek sekolah. Nah, dipindah nang Muhammadiyah ya ora munggah-munggah. Akhirnya wong tuane dipanggil kepala sekolah. Arep teko wegah, akhirnya anak dipasrah nombah. Ngono kuwi. Kon balene neh ya ora iso wisan ngene iki kok. Ngene iki yo ngarang karo mlaku kok ya. Maka syukuri yang ada,